Nggih katuran karaharjan rawuhipun Anggir Antasena. Pakdhe Udawa slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdhe. Dangu mboten rawuh wonten Widara Kandhang nggih. Kewajiban kasatriyan akeh Pakdhe. Ya sesuk kapan-kapan tak selakke aku tak sowan ning Widara Kandhang. Duwe apa? Wonten geblek. Kuwi lah, seneng aku kuwi. Inggih, sampun radi mambu. Yen udu patih tak jotos lho pisan. Wong anak satriya kok disuguh geblek rada mambu. Dimas Padaraja sak pratamu Dimas. Kakak iya. Slamet tekaku, Kang. Aku ngaturke bekti katur ya, Kang. Tak tampa pangestu tampan ngono ya, Dimas. Iya, ndadekake jimat. Ndayanana uripe Antasena. Antasena piye? Janur gunung kadingaren sowan ning Praja Ndorowati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakdhe Kresna Siwa Ndorowati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Heeh, angka loro. Janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho. Bingung sebab apa? Lah, ngene tak critani. Nek Pakdhe ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadi ana ing kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Lho, bapakmu ya gene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati, geger anak-anak. Kakang Antarja, Kakang Garukaca, aku bingung kabeh. Wah, si Mbok Arimbi le nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol, podang binorean, macan anggelur, kuwi ora ana sing diweling karo bapak, tindake nang ngendi. Ah ndadekake bingung. Mula Kakang Garukaca, Kakang Antarja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku iki rumangsani wong bodho kok ya dadak goleki bapak ki barang tekan dalane aku bingung. Aku lek arep golekku nendi lek arep takon sapa? Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah Sukalima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa Sukalima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sowan ning Sukalima, Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning Sukalima. Ora ning Sukalima? Ora. Lah terus aku mandeg dalan bingung. Aku kelingan karo Pakdhe Kresna. Nyut. Sing maknyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki maknyut kelingan Pakdhe Kresna. Pakdhe Kresna ki titising Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pakdhe Kresna kuwi diarani Sasra Sumpena, tegese kang paningal sewu. Pakdhe kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pakdhe ora prisa. Lah saiki tekaku ana ing papan kene, aku arep nyuwun priksa karo Pakdhe. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake kundur ning Jodipati. Ning nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke anu kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek bapak ki ora ana, bapak ki agamane apa to, Pakdhe? Lah kowe iki edan kok. Anak kok ora ngerti. Bapak ki ya ora tau salat, ya ora tau. Aku ki bingung bapak ki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pakdhe, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng, tuduhno. Nggone ngendi? Nadyan adoh dikaya ngapa tak golekane, mengko tak aturane kondur. Nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pakdhe iso nuduhke matur nuwun, nek Pakdhe ora iso nuduhke, kowe ngerti to watake Antasena? Nek Pakdhe ora iso nuduhke, ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe iki anak satriya kok polahmu kaya panakawan. Ya wis ben aku ndunggal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pakdhe Udawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran mbubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura. Siwa Mandura arep mbelani karo Pakdhe Kresna, aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Antasena iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena, piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senadyan Antasena kuwi wong kau, wong dosa, wong mlaha, apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya, uripmu kepareng ing Jawata kuwi dadi wong ndugal kewarisan. Mongko kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan, siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku iki nek ngono nggonmu duwe utawa nggonmu dikondhangake dadi wong pinter, dadi wong ndugal kewarisan kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondhangke wong lantip panggraitane kuwi ya ming kabar tok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diolak-walik ngene iki aku gah. Aku iki ngalem Pakdhe dadi Nalendra sing pancen ngerti sadurunge winara kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane kok ngono kok. Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka wiwara. Bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Nah, dadi pintera kaya ngapa? Pintera njara langit persasat pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalawan para Jawata wae. Nek tok takoni mongko durung dadi keparenging dewa, bapakmu dingerteni menyang endi? Ora bakal ngerti. Nadyan wakmu ing Ndorowati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal, ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene, saiki gentenan wae. Gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku sago nduduhi bapakmu menyang endi, ning kowe kudu sago madhangke kahanan Ndorowati. Gose. Gose. Kok sampeyan ngendika madhangke kahanan Ndorowati iki mbok diganti sekringe sik. Lho, tegese ngene lho. Padhangno kahanan Ndorowati. Padhangno kahanan Ndorowati, Ndorowati isih padhang, Ndorowati katon tentrem, Ndorowati ora ana apa-apa kok. Tumrap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tontonan nganggo permana jati. Tontonan nganggo netra batin. Kahanane wakmu ing Ndorowati iki kepiye? Yen kowe iso madhangke kahanane wakmu ing Ndorowati, bapakmu tak goleki. Tak duduhi nang ndi dununge bapakmu. Ayo pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lantiping panggraitamu. Aja kaya wong bodho lunga-lunga, kowe anak Werkudara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong ing Ndorowati, ora ana gunane kowe dadi anak Werkudara. Kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing ong candak di. Lho, ngerti ngerti apa sing dadi sebabe Ndorowati eneng dayoh. Dayohe mbutuhke pusaka negara Ndorowati arep nggo tamba negarane li ketaman pegebluk. Cocok apa ora? Aku ora wani matur, ora usah wedi. Ora usah wedi. Jare sampeyan ngendikake padhangno atine Kresna. Bareng tak gagapi, aku manteng pangestiku, aku entuk palimarmaning Gusti ngakarya jagat. Aku entuk pituduh. Neng kene eneng dayo. Nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebutke dayo. Aku ora nyebut jeneng. Aku ora nyebut inisial. Inisial iki apa? Ini dan itu sama-sama sial. Tegese aku ora nyebutke jeneng. Ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing Pakdhe ora patiya seneng, sing Pakdhe ora patiya dadi renaning penggalih. Mula wektu dina iki kersane Pakdhe piye? Apa daya kuwi tak larak metu, apa daya kuwi tak jotosi, apa daya kuwi karepmu piye aku mangkep kari manut. Pak D dawuh aku nyendikane. Ora sawedi Pak D. Nek Pak D ngendika aku ngestokake dawuh. Nek Pak D ora ngendika aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pak D. Gugu karepe dhewe panusmaning jajalanan sukertane bawana iblis lanat. Kresna, yen pancen kowe ora gelem maringake wujuding Sekar Cangkok Wijayamulya ora usah dadak kowe kongkonan bocah edan iki. Supaya kon nyendu karo pun Kakang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki Daya. Aku ki wong tuwa, dibalang liring wae aku krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani yen ana Daya negara Ndorowati sing gawe peteng ati ning Kyai Prabu Kresna. Kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijaya Kusuma. Ya, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon Kakang ki kadangmu werda Nata Ndorowati. Sing gedhe pangapuramu lho, Dik. Ora apa-apa Antasena, ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Koko Prabu rawuh nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma, mongko alasane dienggo dadi sarana waluyaning Purwajeng Mandura nggone ketaman pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki jan adu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendu karo Koko Prabu Mandura, kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura, ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Weh lah dalah, cocok Antasena. Weh lah nek ngono metu. Lho. Metu piye? Lah pirang nomoran? Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono? Nggo cegalek. Mbangane ora. Aku iki nek ngantuke nek ora nylentrem. Nylentrem ngawur kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pak D piye? Kowe madhangke penggalih Pak D Mundarawati aja mung ketanggungan. Kersane padhangno sisan Ndarawati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngapa sejatine. Ya, nyuwun pangestu. Ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nang bapak. Iya, Antasena. Wis lenggah prayoga badhe oyake. Setyaki kok maju iki arep ngopo? Kula menika meri. Lho, meri perkara apa? Koko Prabu menika menawi rembagan ngenangke Antasena. Rembaganipun piyayi lantip panggraitanipun menika mboten saged dipun mirengaken. Lan sembur kula mboten saged gaduk gagapi dhateng penggalih panjenengan. Ing atasane karo cah nom kok lirembugan perkara batin. Kula menika mbok kepengin sanget saged awas waskita kados dene Anggir Antasena. Pengin to? Iya, saestu. Lah kowe iki dudu Antasena, kowe ya dudu Kresna. Kowe kuwi Setyaki. Setyaki kuwi pakaryane minangka dadi senopati sing tok gunake akal dudu kok akal. Mula Antasena kae kuwi wong komplit. Ya digdaya, batine ya lantip. Lah yen kowe kuwi kurang komplit. Kowe kuwi digdaya kendel wani ning batinmu ketul, mula kowe ora iso nyawang lelakon sing iso disawang nganggo netra batin. Lah menika ingkang kula sanget kepengin saged kula menika nadyan digdaya dados senopati ning ya batin kula menika awas. Kudu nglakoni. Lho, kudu nglakoni. Nglampahi napa? Lho, prihatin. Wong prihatin ki ngasah batin, wong tapa brata ki ngasah batin, mula batine lantip. Saga. Sago, saga. Tenan saestu. Ora usah mangan apa-apa, Poso. Nggih, sagah. Pinten-pinten? Yen arep lantip panggraitane ya saora-orane paling sithike ya 40 dina. Sagah. Kowe wong betah ngelih kok. Ih, kula sagah. Banjur nglakoni tapa ning pucuk gunung. Kanthi sikil ngadeg siji, dada sedakep ana ing dada setahun. Ngadeg sikil siji, iya. Tangane sedakep ning dada. Piye Kakang Udawa? Sagah ngawon. Menika gampil kok, mengke kula yasake egrang. Nggih, sagah. Sago? Sagah. Setahun. Setahun sagah. Nek wis kuwi mengko mangane setahun ming woh-wohan. Ngrawat kula kulina. Bagus. Sak banjure kuwi engko ngebleng 3 dina, ora kena soroting srengenge, ora kena ana cahya sing mlebu sarta mbok weruhi, kudu peteng dedet. Sagah menika kula kulina. Sak bubare kuwi aja campur bojomu 3 sasi. Walah menika, menika, menika. Menika ingkang kedah kula pitang mangambal-ambal. Piye? Abot apa nglakoni? Nggih, nek Koko Prabu rumiyin menapa inggih nglampahi kados mekaten? Aku ora nglakoni mergo aku wis bisa wiwit lahir. Aku wis bisa wiwit lahir. Wong kuwi kodrate urip ning alam padhang kuwi kepinteran lan sak piturute bab sugih, miskin, bungah, susah lan kepinteran kuwi wis ginarisake dening panguwasaning Dat Kampurwing Dat. Lahir ana ing alam padhang dadi wong bodho lunga-lunga, ora ngerti lor kidul wetan kulon. Kuwi ya eneng. Lahir ana ing alam padhang dadi wong pinter. Lahir ana ing alam padhang dadi bocah durung sepirwa wis wasis, wis awas paningale iku ya pirang-pirang. Kabeh mau ora kok saka panggula wentah, nanging kabeh mau saka kodrating Hyang Maha Nasa. Saka parenging Hyang Maha Tunggal. Upama ta iki dina pun Kakang dijabel nggone duwe rasa, duwe kawaskitan ingkang kaya mengkene mau, mestine Kresna ya ora bakal weruh kahanan ingkang lumantar paningal batin. Mekaten Prabu. Iya. Mula wong kuwi wajibe ming nglakoni kewajibane ingin disampirake ana ing pundhaking saben titah ing gumlarane ing jagat mau dilakoni kanthi tuwajuh, ora usah sok meri karo keluwihaning wong liya. Kowe dadi senopati ya dadi senopati sing apik. Kakang Udawa dadi patih ya dadi patih sing becik. Nglakoni kewajiban kanthi jujur, ikhlas lan sabar. Kanthi kaya mengkono kuwi wis prayoga banget. Kowe wis nindakake marang dawuhing Hyang Maha Nasa lumantar uripmu ingkang wis diparingi dening Hyang Tunggal. Matur sembah nuwun Koko Prabu pencerahan panjenengan kados mekaten menika. Andadosaken padhang raos sing manah kula. Ya Setyaki kok bahasamu kok rada angel saiki. Nggih kados mekaten menika. Udawa wonten timbalan. Awat-awat ana Antasena kepareng paduka ora usah melu-melu men dirampungi anakku lanang Ramdu Gumbala. Nun ngestaken dawuh. Bubarno kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nun nyuwun pamit matal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Sebebyar katalika wau. Nalika semanten kaya wis purna gatining pananggilan. Sanata ing Ndorowati arsa kundur ngedaton jelok saking dampar ketuna kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing para banjedi manggung ketanggung Jaka Paloro. Ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Sri Naranata, katingal gumebyar busananing Sri Naranata wau.